kakaknya media sisa nih. Jarang bulan. Ini mbak Nik. Ini bang kita yang Edan. Ki wokah iki sing do libur. Tempatnya grimis-grimis. Kowe kok kopi rek kena kuwi. Grimis-grimis iki wokah wong. Dong yep kabeh ya. Ana musik ning kono kae. Wong lagi teler. Oh, nang kene ditutup kae. Oh my god, medun rene. Nang ngopo meneh sih ari? Nang kerang. Aku kan ora dicak kotor di apa. Rae anyar. Iki wet apa ta nangka ta? Dudu. Mambune wangi tapi duwe. Ha. Arep ning ngono apa ora wis e? Kuwi. Rame banget ini. Yang arep mudun. Yo ngantrine kaya ngono kaya tekan jobo. Anu apa? Udan grimis iki. Iki dapat lu wae ha. Cukon, cukon, cukon. Lu wae lah nang. Cukon, cukon. Lu wae. Cukon, ana iku motor kala. Jerongot. Mas Rana, aku kan ya aku kan dari kono lho. Lah ini malah ya. Oh yang Bali. Delok gapura. Baik ya, nanti ya nino no. Oke. Lumba-lumba engko arep gawe babak yo ngembeng. Buka payung. Kedian. Kayak gapura Bali iki. Oh, sing kono ditutup. Kae ditutup to. Iki aku neng ngendi iki? Kami Indonesia. Funan jare. Neng Funan. Funan. Ah. Iki karo Ana.
iki karo karo ya Allah karo Yati ge lagi ngombe iki karo Ari ngombe di video ya disebut ya Allah wis ngerti nggih ngombe saiki iki anu acarane lagi piknik ning dhuwur puncak iki ning dhuwur puncak kayak akeh ning iki sing tempate wong Myanmar. Tempate wong Myanmar. Video iki ora mlaku. Iki anu lagi podo mangan kae, mangan kelaparan bar munggah anu, menune seribu tangga ngono mbak nek. Menune ya ndok goreng. Mie goreng, kikil. Ana apa iku? Cenel lah. Ana cenel bareng. Kikil, cel. Ana iwak. Lumba-lumba. Ngereng Mbak nek nak masak pedes. Lah jare khusus kanggo kowe kok ya pedes. Jarene kok tak masake lagi jarene ora pedes. Lah kuwi wae yo nek aja dikowe ngono ah, kowe iku piye to? Pangene ngene Pak dikowe wis timplok. Kayak ana wit coklat e. Wit coklat. Gemes. Gemes. Oke, jegonge iki ning kene iki sadu ya gem. Sumpeli sumpeli. Kowe cenile ku gerene jajal rasake. Singapura, Singapura ya ana cenil iki. Kepok, kepok. Singapura ya ana gereng. Kepok, kepok. Iki toko ning ngene sapa? Oh, ana kembang gedange. Apa lah? Gedang. Ana gedang ah. Ya Allah Gusti. Enggak ngerti Mas. Nang Singapura ana kembang gedang kok yang nanti resepsi banget ya. Ana ana kembang gedang ana arep dioblak-blak jekok. Sanggen. Sanggen lah sesuk ge masak. Hei, di masak gule. Kejerane pengen kembang gedang. Mangan saya luan kok game pelaku main kuat tak? Mus mangan kok kau mangan? Game pelaku murah nak perang-perang jam kau ramai dek kok? Nah, lah aku buat lah buka. Jadi buat saja, kau? Rupanya lali guys. Nya? Gereh digodok apa sih dia tuh? Nya gereh, kian bukaan tangannya yang resik. Makne tenan males sini. Kopi tok ewi. Masak mangsek kok menambani. Yo mangsek go. Lah rapak mangsek go apa mangan apa mi? Goreng. Ndok goreng. Lawe yo ngono lawe sederhana tapi enak. Gorengane mine rasa kulit rasa. Iblis lah wong lagi mulu kerengan mbok yo mlaku rono. Rene lah wong rene. Kae wong siji ora gelem jangkah kok. Eh, aku nganu ora oleh jagong ngono ngono lho mangane kudune jagong. Jagong pae lho ana. Lailah kan. Sabaron. Dokes. Ya Allah, ya Allah. Memang sitok aja ora gelem jangka blas lho. Sing ana lambuke keke Yati. Sing kae iki jan karo lombok kayane wah nafsu banget. Pokoke ora ana lombok iki kaya ora iso mangan. Bagikan aku tanpamu, bagikan nasi kucing tanpa keret ambiar. Wis lah mangan. Aku mau mangan iki yo ya.
Ini kita sendiri mau. Sendiri apa?